Tuh. Segini ini dibuang, pemirsa. Nggak perlu eman-eman, kira wong Jawa gak eman-eman. Nggak perlu ini tuh. Sebenarnya kalau kita hitung-hitung ya rugi, pemirsa. Tapi karena kita udah sportif seleksi buah semangka supaya jadi lebih baik, makanya kita korbankan satu buahnya dan kita pelihara satu supaya jadi lebih baik. Dan nanti mungkin akan kita jabarkan obat tentang pemupukan, cara-cara pemupukan, penyemprotan akan kita bahas semua, dari mungkin dari obat, terus pupuk yang kita pakai apa jenisnya, pemirsa, dan cara perawatannya. Oke, pemirsa, cukup sekian dulu, nanti kita lanjut lagi dan kita bahas dengan pakar-pakar semangka. Nah, ini pemirsa lagi. Kalau agak sampean ya. Yo lak delok aneh soalnya aku guru 1200 wit, kacek 400 kok. Ternyata kan dimuka kabeh soalnya kan gak senandangi dhewe. Nilai simbolnya kan arep rugi. Inilah pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sekarang berada di kebun semangka yang mungkin 20 hari lagi insya Allah panen, pemirsa. Ini luasnya sekitar 1 hektar. Ya, mudah-mudahan pemirsa mohon doanya semua. Kalau dilihat kondisinya, tanaman semangka ini baik semua, daunnya pun tidak kurang sama sekali. Ya, intinya pemupukan dan penyemprotan pengobatan rutin untuk pemeliharaan tentang gimana cara merawat buah semangka supaya bisa menjadi lebih baik. Nah, baiklah pemirsa, inilah kondisi lahan kami pertanian kebun semangka. Nah, ini pemirsa, ini seleksi sama seleksi pemirsa. Nah, ini diseleksi pemirsa. Gak kuwi sitok kuwi. Enggak, sitok. Iki gandengane iki. Iki gandengane iki. Oh iya. Nah, seleksi pemirsa. Nah, yang besar-besar yang segini-segini pemirsa kita buang. Tadi ada yang lebih besar dari ini, kita buang lagi pemirsa, karena untuk menyeleksi pembesaran buah semangka yang lebih baik kita sutir bisa ya, supaya bisa buah semangka itu memuaskan hasilnya. Mungkin kalau dari pemupukan dan pengobatan nanti akan kami informasikan gimana sih perawatan buah semangka yang baik. Nah, contohnya ini pemirsa, ini dalam satu batang satu golor itu ada 3 buah. Kita buang satu yang segini, ada yang lebih besar di atasnya lagi nih. Nah, ini disurvei nih. Nah, ini. Nah, pemirsa, lah ini lagi pemirsa. Tuh. Segini ini dibuang pemirsa. Nggak perlu eman-eman, kira wong Jawa gak eman-eman. Nggak perlu ini tuh. Sebenarnya kalau kita hitung-hitung ya rugi pemirsa. Tapi karena kita udah sportif seleksi buah semangka supaya jadi lebih baik, makanya kita korbankan satu buahnya dan kita pelihara satu supaya jadi lebih baik. Dan nanti mungkin akan kita jabarkan obat tentang pemupukan, cara-cara pemupukan, penyemprotan akan kita bahas semua, dari mungkin dari obat, terus pupuk yang kita pakai apa jenisnya pemirsa, dan cara perawatannya. Oke, pemirsa, Cukup sekian dulu. Nanti kita lanjut lagi dan kita bahas dengan pakar-pakar semangka. Nah, ini pemirsa lagi. Ini pemirsa. Ini lagi pemirsa, kita buang. Gandeng ojo atuh weh. Nah. Ora, iki wae kan loro iki wis saiki. Nah, pemirsa, Telu. ini Iki loro telu ya, iki sing Bisa. iki. Oh, iki loro iki. Heeh, iki sing Gak penting kanggo. Oke, kene Mas. Iya. Ya, wis. Oh iya, apa padha? Kok gak kok kono kabeh. Kok kene kabeh iki. Nah, kok kono kabeh. Berarti bak kuwi. Nah. Kabeh. Gimana? Bah. Ini sudah berapa tadi? Kita buang pemirsa yang besar-besar begini. Iki wis ta iki. Kalau dipikir dihitung-hitung memang kita rugi. Endi iki enak gak? Aduh. Aduh, pemirsa. Oke. Jangan sampai lupa pemirsa ya. Ikuti terus perkembangan-perkembangan kami tentang gimana perawatan pemeliharaan buah semangka selanjutnya. Ini satu lahan, mungkin lahan keduanya ada lagi yang mungkin luasnya sama dengan 1 hektar ya pemirsa. Ini sekarang kita lagi seleksi besar kecilnya yang kita buang. Nah, ini lagi pemirsa, lagi dilihat-lihat lagi pemirsa ya. Aduh, jangan jangan sampai kaget pemirsa. Ini dibuya, dibongkar-bongkar. Oh, nggak jadi dipetik, nggak jadi dibuang pemirsa. Aduh, aduh. Aduh, gimana ini? Kok dibuang? Kok dibuangin gimana pemirsa ini? Aduh, ini boh, mana yang besar. Aduh, ini pemirsa, untung selamat selamat, nggak dibuang. Wah, aku kira tadi ini mau dibuang pemirsa ini. Wah, super ini guys, gimana? Alhamdulillah. Oke pemirsa, nanti kita mungkin akan sedikit saya kupas tentang cara-cara pemupukan pupuk yang kita pakai atau penyemprotan, gimana cara penyemprotan perawatan buah semangka. Baiklah pemirsa, kita lanjutkan gimana cara perawatan, mungkin satu tentang pemeliharaan buah semangka mulai dari awal sampai akhir. Ini masih tahap penyeleksian, diseleksi satu persatu buah semangkanya pemirsa. Ya, walaupun panas-panas kita tetap eksis di mana ya pemirsa, di lahan pertanian kami ya. Luas memang nggak luas pemirsa, cukup ada 1 hektar pemirsa lahannya ini pemirsa, yang kita tanami dengan buah semangka ya. Harapan kami sebagai petani sih memang hasilnya memuaskan juga. Wah, duh lah, ini dicabut pemirsa tanamannya. Aduh, ini. Aduh. Nah, pemirsa, ini. Waras iki. Ono utuh daun gini. Waras tuh marem. Duh, yuk. Ini buah ini. Ini kok padang lah hawa, Mas. Lek Seleksi. Ini mau dipodel, Pak Dul. Lah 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 lah. Elek kabeh iki. Beh, piye iki? Elek kabeh bene ya. Beh, wis dinjiri Pak Dul ben gedhe. Gak. Oh, pucuk elek ya, bener bener bener. Pucuk elek. Wah, pemirsa lah ini. Sing wis tak jalan. Aduh, ini memuaskan pemirsa ini. Contoh buahnya pemirsa. Inilah tidak kurang-kurangnya kami merawat buah semangka pemirsa. Nggih to. Weh, iki arep korban iki. Aduh. Satu batang ada tiga. Wah, wes, betul. Jadi sing Weh. Lah iki. malah gak jadi. Gowo dipangan ning kono. Lah iki, pemirsa. Segini pemirsa, mungkin ada 1 kilo lebih. 1,5 kilo. Tadi ada yang beratnya hampir 2 kilo, kita buang satu lagi. Ini 1,5 kilo kita buang, kita seleksi pemirsa. Mungkin ya dari pupuknya tidak kurang-kurang kami tidak melupakan NPK, ZA dan lain-lain. Ini mesti mana-mana kita ada ini. Aduh, cukup pemirsa, nanti kita lanjut lagi Iki ya loro iki. di padepokan kami dengan berbincang-bincang dengan pakar petani buah semangka. Oke. Ya. أشهد أن محمدا رسول الله. Nek bareng kayak kamu pasangan bareng tak mau. Ini udah masa itu sini. Ini kan Iya ngerti ngerti. dua. Iya. Stok ini lho, gak gelem. Gak ada kembangnya. Tetep gak ada kembangnya. Nah jenis aja lek majel enak kabeh. Lah gori pemene iki kembang ya. Iki kembangnya terus ngetok. Lah sing sisi iki gak gelem kembang. Gumun aku. Bulono yo uang ya. Bukan ini masak malah kamu aku loh. Apa sing ngene iki ini kalau jadi kayak wis. Ini kalau Pak Dul. Lor lon teng gluntung pisan. Wes. Wah, akeh tak meki wae iki. 5 kiloan akeh iki. Gedene racak rawacak rupanya. Soale wit iki waras iki lho. Iya ora gila. Cacat. Lek kira 3 kiloan iki. Tang ton iki. Mungkin masak saya wit. Wis sangat Iki Pak Dul iki mono marane kucing malah nyuwanto kabeh. Iki masak iki. Gak. Sangar bosok iki. Oh, iya karenya. Ya mah kuat iki. Santai. Wis kono wis ya kan aman. Gua anu kuwi istane kuwi. Kuwi tane kuwi. Ya tane. Yo gua nih. Enggak ganggu. Ora muga gak gedhi, bejo gedhi niku kan. Pokoke anak wae loro sing pancen gua nih. Cuma sama iku malah. Gedhi kabeh malah. Seleksi wis wae nyeleksi iki ngene iki. Seleksi sing wis gak masuk pancen gua. Wah loro. Wae gak ora usah. Dibuang-buang. Kira wis iki ae ya. Positif lagi. Pertama yang enak lah. Ora kaleng keri iki. Kaduan lah yang pertama sing ngene. Yang pertama ning kono kan. Tangan kawin ya. Kayak kapan nekot ya? Tunggu. Iki sing kok. Ayo, ayo. Iki tapi. Waktu itu kena banyu hujan bosok. Iki kan ben cepet sesuk. Ben cepet sesuk. Iki dia. Tapi dia. Iki plot. Oh, nek kabeh. Ini mah. Bosok lah susah hujan. Lah hujan kono aku ini. Ayo. Keren. Kok kok. Bosok ya. Ini semua aman untuk ini kan bosok harus. Bener-bener tak amat masuk iki. Ruwoto gedene kan rata Pak Dul. Kawinnya bareng soalnya. Selanjutnya kawin iki. 8 dino. 8 hari. Sing elek iki, sing elek iki. Iki kabeh rata. Oh, berarti gak elek Mas. Iki Mas. Mas iki blok ini ngene. Denare sing blok ini kan cekrik-cekrik Pak Dul. Masih gak beda. Kemana kas perlu berarti? Yang ketok bal wisan. Lho, ketok mlundis-mlundis berarti. Bekas ketok kabeh. Wis gak dipungglis kok kene doni, Pur. Lu gede iki. Seleksi buah semangka. Ini alhamdulillah tanamannya bagus tandurannya. Mudah-mudahan rezekinya apik, harga nanti bisa memuaskan. Rile barang itu susah. Kawinan keri iki. Yo, untuk. Menurut sing ora enak iki wis sampe. Kan ketok. Iki. Godhong-godhong normal. Normal. Komposisinya gede-gede tenan. Nah, lho, sing kidul, Bang. Wih, mlenos-mlenos. 2,5 kilo ini. Semeh 3 kilo. Bungkek bisa tak wih? Ojo, tanek. Godhonge marang-marang. Tidak ada temannya. Aku kan godhonge jentah. Arah ini. Iki ini. Inule barang ya apik wadul gede-gede yon. Iya. Sing inule lor kono yon. Ini lah ngepak lu saja. Apa wis abang tuh paling. Ini Mas. Ini warnanya gini. Ini luasnya sekitar sebau. Lagi ya. Nah, ini Pokoknya sing elek loro iki lek saja elek gowak ae to. Cuma mbok masuk ganggu. Lagi. Ini malah sing ngomongin ono kae wah loro. Bocah-bocah. Nah ini, yes, bal bola ini, yes, mulai bal bola voli plastik ini besar-besar sudah. Gelis ya ta ya. 20 hari lagi pemirsa. Alhamdulillah. Sakmene iki kan. Ya sakmono kuwi jane sakmene iki dimes sepiro wis positif mlebu ya. Ora mutah. Ora pecah ya. Hah. Pecah ini Mardono aku pecah. Oh, Mas ora umum ya. Ini pemirsa, Jadi tak hitung sing gede-gede tok aku. Ora iya. Kira hujan iki kan sedikit Mas sampean. Endang balik aku yo, endang ireng. Piye? Endang balik makan. Mangane. Ora gede-gede so ya. Tak dipukul aku kok uang ora uang ya. Aku lemu gak dibukul gelis gede. Ki wanci iki. Ki pang iki kawin iki. Kono Kok kono. Iki loro iki. gak iki dhewe. Nah, loro kali iki jajak. Lah iki lho. Iki dhewe iki. Ya iki lho iki lho. Iki kan loro iki. Ini lho. Iki loro iki ya. Bene wis, Bene bene ya. bene wis. Iki untuk pancing iki gak main-main kowe. Gak wis. Kalah iki sok iki nak. Ngono. Eh, Wae. gowak iki Ini lho. nyeleksi yang ngono kuwi. Nak aku tak gowak. Sudah besar pemirsa, guys. Seleksi. Dibuang ini. Karena bungkeng. Gak masuk. Bokeng nggak masuk. Kira pas didol iki sok gedene paling gak maksimal. Berarti risikone lek diingu sing ngisore kalah iki wadul. Kalah salah sitok kalah bareng gedene gak sepol. Iki Gak melok iso 40 kilo, mangan. iki melok mangan. Gak gede. Nyudo panganan iki. Gila. Iki gak gelem gedhe. Wae 40 kilo 3 kilo. Wah, lah iki. Harapannya di petang kilo. Eman. Lah iki sing nyemprot mendino eman-eman masih. Iki mosok dikuwek iki. Lah iki pemirsa. Mbok ingo bocah gak gelem gedhe. Kalah, kabeh gak gelem gedhe malah. Paling-paling 3 kiloan. Tuh. Nah pemirsa, seleksi buah semangka yang harus diseleksi dan harus dibuang, salah satu kalah. Nah ini pemirsa harus Bener kabeh iki. Bener kabeh gak gede kabeh sok. Piye? Wis saiki jirono gak percaya. Oh, iya Mas kan anu. Mas sing padha. Iya. Dicoba di anu. Sepiro gedene lah. Tes coba. Iki tetan apa ora? Ngene ya. Hmm. Gede apa ora ngono wis. Ki mau dikorbankan nggak jadi, pemirsa. Kalau tak salah aku tukokno gedang goreng. Salah. Bener tukokne bakso. Nah. Wah, nyeleksi lagi sini. Nah, oke neh loro neh iki gandeng. Wih. Iki buka ding beda pang. Iki jane lek ngobat terus mbok penak tapi masuk gak marem teman-teman lek wis anu. Ngobate penak cuma gak marem. Iki sing seleksi iki, Mas. Waktune sik dawa soalnya. Buang yang ini. Iki tak ngono wis ora eman-eman nih. Sing gede-gede man-man. Aku sakno tak wae ya. Kalau aku kan cuwil itu kan kau lah nggak di sini. Lah kalau padahal peh nyawa nyawang bendine lho, kita melus-melus lho, wis ketok lah 2 kilo ngene iki. Ini. Ya, 2 kilo. Kabeh Mas Uri. Iya toh. Itu. 2 kilo. Lah ya 2 kilo. Nah, Kabeh waduh, sumpah kabeh. 2 kilo. Nah 2 kilo. Berarti sampean gede rong mono berarti lek 4 kilo. Iya. Lek gede ki ndak bobot kan isine ndak metu pur-pur. Adet mangane suka. Ini pemirsa harapannya satu buah semangka, harapannya mudah-mudahan pemirsa, mohon doanya pemirsa, mudah-mudahan satu buah semangka jadi 4 kilo semua rata, sapu rata. 5 kilo rata. Karek ngobat karo Mas panen. Lekas, mau lagi diingi Pak Dul. Iki masuk ikan 2 kilo. 2 kilo, 2 kilo punjul wi. Kurang 3 kilo sak ngono kuwi. Bisa meruh dhewe mbok tak kono ya. Sak ngono gedene piro kae? 3 kilo 7 on. 7 kilo aneh. Oke sama 3 kilo 7 on. Iya kan Kak Mas itu bakule pinter senenge. Misalnya dia ini geden sasan kereng ya. Bakule hafal ya. PN jarang ya tanpa nama iki jeneng menyun apa kremek apa. Ya nek krile nek krose. Kane kan loro kril karo kros kae. Kemarin ngono TN. Marut di gua. Kena sampean gawe wong ngarit-ngarit, keren-keren. Mongko. Itu kok sandar semangka lek ngene kare. Tidak entok wis. Ya itu kan buat kan iki lebih. Itu namanya. Muka yang kono yo wah. Wah Pak Dul. Kayak sawanggane. 1 2 3 4 lho. 1 2 4 4 ini. Jangan sing Kalau blunder gak apa-apa ben Mas. Iki ben iso dikene wong salah kok gede. Iki. Malah iki. Ya apik iki. Kene disotir atur. Enggak. Kita nano. Cuk iki kene padha ya. Nah, iki padha iki ndi no. Gede kalau gak. Iki kok bobose bos cilik arep piro? Untuk kuwi. Ndi? Oh, gak masuk kan Iki bungkus iki. Heeh. Kan sak lajur karo iki to le. Iki bungkus. Kan sak karo iki to. Heeh. Ini berarti mangane kalah arep ngangkat-ngangkatnya mangan. Kayak masih jos yo, gak jos masih. Walah. Pas buah ini kalet.